langsung nembang. Masih kanggo ngormati anak putune bapak Tariman karo anak putune bapak Bapak Suparna. Siapa kan Bapak Suparna kah? Eyang Yuyute, Bapak Caplun, Bapak Resep, iya. Kanggo Senok Winyu. Kelangan, kelingan, kelangan kang disayang. Kelingan yang bengi kaitisan kekasih. Nok Dewi, apa wis, wis bosen, apa wis nok wit kesayang. Jensen sing duwe Jensen anak putune Bapak Tariman, kanggo anak putune Bapak Tariman macet diur kesawer urip kanggo nok Wike. Wike Bapak nemen di nok Wike Bapak Januri kanggo Warno. Wis biasa kan model nok Dewi sumpah. Apa sih wis lale lale karo janji nok Dewi. Modal wong lanang suka Kang Udin, suka Kang Udin sayang, Kang Udin emang bisa. Ibu ini kelangan kelingan, ibu ini nama Dini, Mimi Ucup, anak-anak labin aku. Kang Udin sudah Prabaga, bos Prabaga Kang Udin. Kang Udin, Mimi Dini, Mimi Dini, aduh Mimi Dini sayang, Mimi Dini, Mimi Dini, paling emang.
biasa kepengen sawer bocah modal wong lanang sumpah mimen iku apa sih wis lalen lalen karo janjine lalen ya nak niko kelingan nak niko mimi adini ih di beber kabeh.